Silan khatmil Quran, muga-muga istiqomah ngibadahipun. Barokah ngajilan khatmil Quran, muga-muga sukses selamat bejon donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula. Kalebet nikmat ingkang dipun tampi saking Gusti Allah, nikmat sehat wal afiat, nikmat iman lan Islam, nikmat sempat lan kula jenengan saged ginakaken nikmat sehat lan sempat gawe nambahi amal ibadah lumantar pengajian. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafaatuhu, ingkang panjenengan lan kula ngajeng-ajeng syafaatipun muga-muga diakoni dadi umate Kanjeng Nabi benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul udma. Amin Allahumma. Bejo bejane wong niku Pak Bu nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku besok mlebu swarga. Allahumma Kanjeng Nabi mboten ngendika kabeh wong Islam besok mlebu swarga ning kabeh umatku. Sebab nek umate Kanjeng Nabi mesti wong Islam. Leres? Ning nek wong Islam durung karuang nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Mula aja GR. Musane kathah wong GR paling bener dhewek wong siji ngontrak swarga 5 kamar. Lho muni pret. Sebab napa? Sebab pancen ana Pak umat Islam. Ning ya ana Islam umat. Dadi ana umat Islam ning ya ana Islam umat. Wong malah ana Islam tok. Umat Islam niku sinten Pak Usman? Muga-muga sing rawuh ngaji niki sak keluargane sedaya. Amin Allahumma. Wong sing ngrasuk agama Islam ya nglakoni syariat Islam, istiqomah ngibadah, bungah ngibadah, susah ya tetep ngibadah. Niku jenengane umat Islam. Lah nek Islam umat ya nek dong umat salat, nek ora umat prei. Wonten mboten? Ana. Nek umat ya poso Ramadan, nek ora umat udut nang kamar. Wonten mboten? Aniku Islam umat. Nek Islam tok KTP cetok Islami. Salat mboten? Lah kok salat raube arang-arang. Mila Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku besok mlebu swarga onten lajenganipun illa man aba, kejaba wong-wong sing do mbangkang. Maknane mbangkang mboten purun. Napa wonten Pak Usman wong dijak mlebu swarga kok mboten purun? Kanjeng Nabi ngendika sahabat matur, qila wa man ya'baya Rasulullah. Matur Kanjeng Rasul, sinten tiang sing dijak mlebu swarga bangkang boten purun niku Kanjeng Rasul? Kanjeng Nabi jawab, qala man ata'ani dakhalal jannah. Sapa wonge ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, taat marang aku, mangsane salat ya nindakake salat, bandane akeh dadi wong loman. Bulan Ramadan teko nindake poso, mampu haji nang tanah suci, dakhalal jannah. Iku umatku sing tak jamin mlebu swarga. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Wa man asani faqad aba, lan sapa wonge ngaku iman ngaku Islam ngaku umatku ning gaweane maksiat, nyatane ngaku Islam mangsane salat ra tau mang. Onten mboten? Wonge jek urip. Waduh, ya kuwi umatku sing tak jai mlebu swarga ning ora gel oleh sak rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bandane akeh ning githoke lekik kena ge nyimpen gedang, cethile ra karu-karuang. Wonten mboten? Kuwi ya jek urip. Kok ora mati-mati wong ya. Ya kuwi umatku sing tak jai mlebu swarga ning ora rong rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, wulan Ramadan poso ora betah, anasane kenang penyakit. Wah, ra poso Mas, emah. Ya kuwi umatku sing tak jai mlebu swarga ning ora telung rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bondo ya ana, tenagane seroso, umur rung patek tuwa, tapi nek dijak daftar kaji muni wedi kuwatir nek kesasar, wong pancen potongane wong cet. Nek iki wonge teko gek do mesam. Kok kasih mesam-mesam lho. Muga-muga sing rawuh ngaji umate Kanjeng Nabi sing purun dijak mlebu swarga. Allahumma. Dadi wong sing taat sedaya, amin Allahumma. Amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya, alhamdulillah wa syukurillah, derek remen syukur nang ngersane Gusti Allah, guyub rukun kompak bersatu masyarakat Banaran wekdal menika saged ngadani pengajian minangka derek yu'adzim sya'irallah, jembarke siar agamane Gusti Allah. Pengajian ini bukti nyata nek masyarakat Banaran guyub rukun kompak bersatu. Betul? Sebab tanpa persatuan, kesatuan, kekompakan, kerukunan, angel nganakake siar agama nganggo pengajian. Nggih napa nggih? Tepuk tangan untuk persatuan, kesatuan, kerukunan, kekompakan masyarakat Banaran. Kampung kok ora ana kegiatan babar blas, yasinan ra ono, mujahadah ra ono, ngaji TPQ ra ono, selapanan ra ono, pengajian ra ono. Niku wis ketok gambarane wong sak kampung mesti wonge congkrah-congkrah. Ning aja ngomong. Yang kedua, pengajian ini bukti nyata sak derajat sak pangkat masyarakat Banaran loman-loman. Alhamdulillah. Tanpa ana wong loman ya angel nganake pengajian. Nggih napa nggih? Sak kampung wonge sugih-sugih, rumahnya megah-megah, mobilnya mewah-mewah, bandane kathah, ning ora tena pengajian sugih ning mesti potongane wonge cetil-cetil. Ning aja ngomong. Lho pengajian ngeten lah ya mbutuhke biaya nggih Bu nggih. Engko diitung karo kula nggih. Nyewa tratak, duit damel panggung, Duit, damel snack, duit, sound sisteme, duit, sotingane, kiyaine. duit. Oh, dadi jenengan mboten preso nek kula menungso nggih. Muga-muga bondo pikiran tenaga yang dicurahkan untuk pengajian ini dadosa amalan sholiham makbulan indallah. Amin Allahumma. Guyub rukun kompak bersatu lomane masyarakat Banaran ngawontenaken pengajian dalam rangka haflah at-tasakur lil ikhtitam, sareng-sareng hol masal. Ngoten nggih. Dadi wasilah kula jenengan kempal sesarengan, muga-muga kumpul niki kumpulane wong sing melu siar ngluhurke agama Islam. Amin Allahumma. Cara Quran surat Al-Hajj Gusti Allah dawuh, dzalika wa may yu'azzim sa'airallahi fa innaha
fa innaha min taqwal qulub. Allah. Wong-wong sing nganake kegiatan ngopeni kegiatan kaya TPQ Madin, ndumugeni kegiatan kados wekdal menika, kegiatan tujuane dalam rangka yu'adzim sya'airallah, jembarke siar agamane Allah, fa innaha min taqwal qulub. Atine wong sing dok gelem ngeten iki ati sing isih do duweni takwa. Alhamdulillah. Monggo mulya utawa ora menungso di hadapan Allah, ora dipiji bondo dunyane, ora krana derajat pangkate, ora mergo ganteng ayune. Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Sapa wong sing paling mulya di antara kita di hadapan Allah? Sing paling takwa. Ngaji bareng bukti ati duwe takwa. Nah ngoten yo ngaji bareng padha karo golek dalan men mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga Allahumma nek grup selawatan sok rengeng-rengeng niki. Sedulurku kakung lan putri ayo do sregep anggone ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ana sing germengan kae sapa kae Bayu Trimah kae. Sang mati ngaji pariane Usman Ridho. Ngendikane kiai daerah Kayu Giang sang mati ngibadah Pak Usman, bener Mbak Yu Trimah. Sang mati niku ngibadah. Mung ngibadahe wong Banaran Kayu Giang ditampa para Gusti Allah ya gumantung gelem ngaji apa ora carane ngibadah. Bu, pertanyaan sederhana, sholat subuh pinten rakaat Bu? Subhanallah, jenengan preso nek subuh 2 rakaat mboten ngarang nggih Bu nggih? Mboten ngarang to? Mergo ngaji to? Lah nggih niku. Bayangkan ana wong Islam kawit lahir tekan sepuh orang ngaji ning pengen sholat subuh iso blandang 20 rakaat. Malah ana ngamal tanpa dingelmoni, cara Mbah Kiai nukil kitab akmaluhu mardudatun latubalu, ngamali ditolak ora ditampa. Kasihan. Mung nek wong Banaran Kayu Giang pengen mulya mukti donya akhirate mboten mandeg ngaji. Terus pripun? Sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah.
kepengin mulya mukti donya akhirate bar ngaji nuli ngerti bareng-bareng dilampahi karo kiai kok ora basa para rawuh ingkang minulya lan muga-muga pengajian niki saestu dadi wasilah dadi sababiah tumurune rahmate Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Linanggung nang kahanan sing kaya ngeten Temanggung, Wonosobo, Garung, Kayu Giang, Banaran aman ora ana musibah alhamdulillah. Tapi nek jenengan mresani tayangan berita musibah masih terjadi di sana sini. Nanti wonten tiang tanggal kali kula Pak Usman pripun alat canggih sudah ada, kenapa masih banyak musibah? Lo jawab sekeco, sebab dunyane umure sampun tuwa. Matur, saya tuwa niku saya apik apa saya rusak? Saya apik apa saya rusak? Saya rusak persis wong Banaran. Isine donya ya menungso, kahanane ya saya rusak. Penyebabin apa? Nek Kanjeng Nabi lek dawuh halaktu ummati bisaiaini, rusake umatku penyebabe rong perkara. Siji tarkil ilmi, rapatek demen ngaji. Muga-muga wekdal niki do ngaji dadi wong sing slamet kabeh Allahumma. Putra wayahe masyarakat Banaran Kayu Giang sing ngaji nang TPK nang Madin terus nang pondok-pondok pesantren, saya yakin ke depan menjadi generasi sing slamet amin Allahumma. Siji ora gelem ngaji, loro jam ilmali. Wes nek ngaji wegah nek golek bondo wah jan rada gragas. Ndak ngerti gragas. Rusake umatku mergorong perkara tereroret sapa wae lena bakale cilaka. Siji tinggal ngelmu, loro numpuk bondo. Siji tinggal ngelmu, loro numpuk bondo. Sholli wa sallim daiman Allah Allah sholli wa sallim daiman ala Allah Allah wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Kanjeng Nabi dawuh rusake umatku penyebabe rong perkara, siji tarkil ilmi. Wong Islam nang desa ngaku NU, ana jai ngaji jabane malah nyerekke ati. Yu mbok melu selapanang, melu muslimatang, melu umrah kaya kancane. Alah, pinggire kene iki ya wis ngojah ngaji. Zikar, zikir. Salat apa salat? Nyatane seprono seprene ya jemlarat walah on. Lu nek piantun Banaran Kayu Giang bandane sithik utawa akeh, sugih apa melarat ora ana gepok singgol karo ngibadah. Nggih napa nggih? Nek sugih apa melarat gepok singgole sregep ora lek padha ikhtiar nyambut damel karo kiai ora basa meneh. Nyambut gawe padha ae. Kiyaine balane dhewe. Nek kula jenengan ngibadah niatono siji golek ridane Gusti Allah. Ilahi anta maqsudi waridhoka matlubi. Loro golek sangu men slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma dijak ngaji wegah nyambut gawe lalingi. Oh berarti ana wonge ya.
Dijak ngaji wegah nyambut gawe lali ngibadah. Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Sholli wa sallim iman ala Allah Allah sholli wa sallim iman ala Allah Allah wal ali wal ashabi man qad ahada wal ali wal ashabi man qad ahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mula muga-muga pengajian ini dadi wasilah tumurune rahmate Allah. Amin Allahumma. Pengajian dalam rangka haflah at-tasakur lil ihtitam sesarengan khol masal. Niku kok Arab kabeh haflah at-tasakur lil ihtitam. Bu, ngerti artine? Oh mboten. Oh mbok sing nulis saya ora ngerti nang ya. Haflah at-tasakur lil ihtitam. Haflah niku bahasa Arab, nek diartike bahasa Indonesia resepsi. Napa Bu? Pesta. Napa Bu? Pesta. Nek bahasane cah pondok mayorang. Lah nek pengajian haflah kok mboten ten seneke lucu ya. Mayorang kok nganggur. Lho. At-tasakur banget syukure masyarakat Banaran khususnya TPQ lan Madin sing ana ing dusun Banaran lil ihtitam gawe ngatami kegiatan-kegiatan ingkang sampun setunggal tahun lumampah. Mula pengajian ngeten niki sarana tepat gawe evaluasi sejauh mana keberhasilan para ustadz ustadzah memberikan ilmu kepada para santrinya, sejauh mana santri menerima ilmu dari para ustadz dan ustadzahnya. Upama kowe wis mlampah sae ke depan muga-muga tambah apik. Allahumma. Nek urung apik diprogram supaya apik. Allahumma, supaya berhasil pada masa yang akan datang. Allahumma. Para rawuh ingkang minulya, yang pertama kalau ngajak khususnya Bapak Ibu wali santri, umumnya masyarakat wonten Banaran, jenengan nek putrane sedo gelem ngaji nang TPQ, nang madrasah, terus teng pondok-pondok pesantren, ini nikmat yang luar biasa saking Gusti Allah sing perlu kula jenengan tansah syukuri. Sebab nopo? Zaman kaya ngene di anak sik gelem ngaji niku termasuk kanugrahan nikmat saking Gusti Allah. Kranten ora ger bocah sok gelem ngaji. Lah niki. Zaman ngeten, Bu. Nah. Yang kedua, jenengan syukur marang Gusti Allah dene ana piyayi sing kersa nyempatake wektu mencurahkan tenaga dan pikiran mulangi ngaji. Hebat. Kancane sibuk gawean, sibuk bisnis kok ya nyempatke wektu mulangi ngaji. Ini orang hebat. Niki. Mula nek kategori wonten hadis sahih khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu rawahul Bukhari, itu yang masuk kategori guru ngaji nang TPQ, nang madrasah, nang pondok, nang langgar, nang musola, nang desa-desa. Apik-apike wong gelem ngaji Quran, bahasan wis paham ngerti mulangi niku apik-apike wong. Dadi api-api wong nang Garung kene ya guru-guru ngaji niku. Liyane harus mang meri. Nek kepengin apik ya dadi guru ngaji. Kadung wis ra ngaji biyen. Bahkan nyuwun sewu,
bagi saya guru-guru ngaji adalah garda terdepan sing memberikan pondasi-pondasi agama dateng putra wayah kula jenengan sami. Nggih napa nggih? Lho nggih. Luwih hebat nyun ngapunten timbang kiai-kiai sing dundang rena-rene kaya sing gek pidato bareng iki. Luwih hebat guru ngaji. Oh dia sing hurduk-hurduk kae. Rena-rene dipatwal barang kae. Satu kabupaten harus 3 titik ngono barang kae. Nika tetep hebat guru ngaji nang TPK nang Madin. Sebab napa? Sing hurduk-hurduk kadang iso ngundang saking hebate mubalighe nganti sing rawuh niku ribuan jamaah. Iya hebat pas ngaji. Nek bali rasa ngoni sok dundang ngaji mesti ora mangkat meneh. Iya ora kira-kira. Leres mboten? Nggih niku. Wong sangune kurange manasemene ngomplain kok. Nah, kula ora ana manajemen-manajemenan. Lho niku. Masya Allah. Lah nek sing jenengane guru ngaji niku ben dina ben wektu mencurahkan tenaga pikiran dan ilmunya kepada para santri ning ora tahu sangoni. Leres. Wong ana tariane wari santrine bengok. Halah ngaji kok norak narik. Wonge nang kene cethok. Ya Allah. Muku hebat tuh guru ngaji. Mula kula ya kadang-kadang wah kepengin nah. Mula kula ngrenjing ya tak sempatake. Jam 5 tekan jam 6 ya melu-melu mulang lare-lare. Mergane ya kepengin melu-melu ngoten niku. Men ana gunane uripe ngoten lho. Nah niki. Upama kula lek ceramah rene kok ora patek kanggo, sapa ngerti lek mulang ben esuk sak jam dadi kanggo, ngono lho. Nah niki, Masya Allah. Guru ngaji hebat-hebat. Bahkan cara gampangane khairun nas anfa'uhum linnas, ya guru ngaji niku termasuk kategori api-apike menungso sing ana manfaate tumrap wong liya. Mula kula nate matur kali masyarakat Bapak Ibu, tulung ya upama ana ustad ustadzah guru ngaji jenengan gadah hajat dundang genduren ora mangkat yo ora semang dipaidut teko kei berkate. Lho kok ngoten nggih mboten melu tahlilan alah ora semang dirembug putune sampean iso maca Quran sing mulangi sapa? Ha nggih gurune niki kok. Lah iso salat sing mulangi sapa? Gurune niki kok sampean sing mulangi. Mboten. Lah niki. Mula hebat guru ngaji. Mila monggo sepisan malih nek jenengan putrane do ngaji nang TPK nang Madin suku nang pondok pesantren niku aset masa depan di dunia alam kubur sampai alam akhirat. Aset masa depan di dunia alam kubur tekan alam akhirat. Bu, kubur niku alame dangu. Dunya ke paling rupak, paling sithik niku urip nang alam donya. Paling wektune singkat niku nang alam donya. Ning kubur niku dangu. Mbah buyut kula niku sedo pun sawetawis, wong kula mawon nggih mboten ngerti mbah buyute. Dugi sakniki niku sing nang alam kubur mawon. Nggih mboten niku, Pak. Urung klar-klar. Niku nek sangune kok sithik ora mringis teng mriku. Lho niki. Mula Kanjeng Nabi ngantos memberi batasan. Ngilingake dhateng kula jenengan sami likuli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sitina ila sabina. Kabeh sak wiji-wiji iki ana mangsa panene. Wong nandur iku nek panen berarti mangsa rampung. Wa hasadu ummati lan rampunge umatku ma baina sitina ila sabina antarane umur swidak tekane 70. Nek ana sing punjul ya sithik, nek sudaya biasa. Jadi umure umate Kanjeng Nabi termasuk senang banaran kayu giang niki antara swidak tekan 70, Pak. Punjul ana 80 90 sithik tapi nek sing suda malah akeh biasa.
Nyun ngapunten rada sembrono niki sing rawuh ngaji wonten sing pun swidak 7 dosa nggih wonten nggih. Pun wonten nggih. Kathah alhamdulillah meh rampung. Ya muga-muga nek rampung siji paringana husnul khotimah. Allahumma loro duwe sangune. Allahumma telu duwe tabungane. Allahumma men husnul khotimah raketung donga pisan ba'da salat ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Men duwe sangune isih ana wektu ayo do tambahi enteng lek ngibadah sebab sangune mati ngibadah. Tabungane Pak Usman tegese tabungan niku 3 perkara. Awak dhewek pun pecah ning ganjarane ora ana pedote sik dikirimi terus berarti tabungan 3 perkara. Sedekah jariyah ilmu sing manfaat, anak sing saleh salihah sing ndongake nyang wong tuane. Lho nek wong Jawa ngelingake ngeten. Urip pisan karo mapan Mbah. Nek amblek lek tak tinggal Bali. Ing dunya tan lami gua ing mengkone sira tinimbalan sowan marang pangerane nang donya urip ora suwi. Nek wis meram rada pucet ke paling kemis ngarep. Men melek maksud kula. Mbuh kapan mangsane rak suwan ngadep nang ngersane Gusti Allah. Harta lan bandanipun tan bisa ki nawa mati. Duit karo bondo linggulek nganti ngoyo apa ora? Ana sing nganti tegel ninggal salat 5 ning kabari wonge ora teko. Ana sing tegel karo sanak, tegel karo tangga, tegel karo dulur, tegel karo kanca, ditumpuk nang banaran tinggal mati ora di asyukur. Ngeri nek dipikir. Asing beton apa Pak Usman? Kejawi amalira ingkang wis kelaku. Sing digawa ngamal Pak Bu ingkang sampun kula jenengan lampahi. Amal apik ge sangu mati, amal Allah ya ge sangu mati. Aja kleru. Apik ge sangu mati, Allah tinggal nang banaran penak temen. Datan pilih jalma mati mboten milihi Pak Lurah. Ora kudu sing wis tuwa wotak watuk. Justru sing pun wotak watuk dongake panjang umur, lumayan kena nggih bantu pos kamling. Maling niku paling wedi nek ana wong penyakit watuk Pak Lurah. Sarak nyolok lap ngoten mawon. Mula nek wonten piantun banaran watuk mboten usah tambahake demi keamanan bersama-sama. Tua enom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyo sing sepuh-sepuh ora melu ngelek-elek iya. Kok njo lagu iki mau piye to, Mbak? Kok njo iwak banteng arak ngene lagune ngono ki ning sairane ora iwak bandeng lho, Mbah. Ngono. Ari kala
wong banaran uripe rampung marang kubur wong kayu giang bakale nyemplung kabeh ngamale wong garung mesti putung telung perkara ingkang bakal bisa langsung Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan idawami mulkilahi ari kala wong banaran uripe rampung ngertos Bu uripe rampung niku napa? Napa Bu? Kok kek sedok. Marang kubur bakale nyemplung leres. Kabeh ngamali putung wis rasa nindakake apa-apa ning ana telung perkara sing ganjarane tetep langsung banyu mili. Napa niku? Kang sepisan sedekah ngamal jariyah bangun masjid, pondok pesantren lan madrasah kanggo tinggalan putra lan wayah ben dos regep gone ibadah Allahumma nek lagu niki kok jamaah pengajian ana sing ora iso, mesti wong ora tupih niki Pak Lurah. Ki lagu terkenal to. Iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni salat. Tuh berarti tanggane sampean sing ora tau salat gendeng gak ngerti to, Mbah? Tuku beras diwadahi karung soklat yen ngaku waras ya kudune nglakoni tanggane sampe ora salat ora waras ari kala wong banaran uripe rampung seda marang kubul bakal nyemplung kabeh ngamali putung kejaba telung perkara sing iso langsung ganjarane ora ana pedote. Siji sedekah jariyah. Masjid dibangun biyen urun. Langgar dipugar bayar. Madrasah didirikan urunan sak mampune wong banaran. Amal jalan tempat ibadah rampung bangunane gawe sarana ibadah kok sing sedekah seda ganjarane ora ana pedote alhamdulillah. Mula nek pengen wiseda ning nampa kiriman ganjaran Bapak Ibu nek ana tempat ibadah urun sak mampu panjenengan ora ketung semen setunggal truk. Nek mboten saged setunggal truk Pak Usman nggih setunggal atus sak insyaallah hitungane padha rapatur matur percaya matur Pak Lurah. Nek mboten kiat Pak Usman kula pun tuwa, Mbah nek ora kuat ditinggal men dusunge sing enom-enom ya. Nek mboten mampu sak mampune wong sedekah ra kudu akeh, sing penting atine ikhlas tur kathah. Paham teman-teman? Terima kasih teman tua. Mboten nek model banaran kayu giang ini nek sedekah cok gaya pralon apa gaya odol to Pak? Bedane odol ku pralon niku napa Pak Usman? Oh beda. Odol iku nek ora pecet ora leres-leres.
Pinggire gawe madrasah, mongko sugih ora parani nggo proposal uduk-uduk ora ngetokake pancen potongan odol. Peceto seru nek ngari sithik metune sit. Lumayan timbang pentil ya Pak. Pentil kene ge mumpung lebokke angin terus ning ora ngetok angin blas to. Metu-metu nek bane jeblok sugih kok cetil kaya pentil anjebluk wae. Nek perawan buka tutupin ndelodok dhewe siji sedekah jariyah. Kaping pindho wujud ngilmu kang manfaat tumrap pribadi uga tumrap masyarakat nindakake dawuh syariat tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim kaping kalih ngilmu sing manfaat. Aku lajeng manfaat sambuti ngilmune to Pak Usman pripun? Putu kula sing ngaji nang TP iki nang Madin sampun katam Quran sepisan. Alhamdulillah. Apal surat Tabarok Waqiah Ar-Rahman surat Yasin klombane malah dadi rombongan minal goblokin wal pekoin. Manfaat ngilmu ora kudu mulangi ngaji kaya guru-guru ngaji nek pancen ora iso. Pengen manfaat ngilmune gampang. Ajak apik niku iso dadi ngilmu sing manfaat. Ngaji selapanan, Pak Kiai nerangake fadilah salat jamaah, ganjarane tikel 17 kanggone wong bodho arak dadi sempurnane ibadah krana jamaah. Malah nek isak jamaah niku dianggap separuh bengi ora tau sare salat terus. Nek subuh jamaah semalam suntuk tidak pernah tidur tapi salat terus. Begitu paham ngendikane Mbah Yai ngoten niku, hadisnya diterangake akhirnya sregep jamaah. Begitu sregep jamaah ajek wong liya, yo yu mangkat jamaah. Jamaah ganjaran 17 nek dhewek mingoleh siji nek sempurna. Donge nek dhewek ora sempurna ning gandeng jamaah, imame sempurna, makmum katut sempurna. Malah-malah nek isak kena jamaah ganjarane ditambahi kaya separuh bengi salat terus. Nek subuh kaya sewengi blek salat terus. Oh ngono, yo tak melu jamaah, melu. Ajek wong meneh. Aku sing ngajak pertama sedo dhisik. Nek mbayune isih gelem nglakoni, wong liya ya gelem nglakoni. Dipun dawuhken wonten hadis man sanna fil islami sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biabadahu ila yaumil qiyamah. Sapa wong ngajak-ajak ing dalam kebagusan monggo dhewe ganjaran lek ngajak lan ganjarane wong sing padha nglakoni bare dheweke nganti kiamate teka. Alhamdulillah. Nomor loro. Kaping telu wong banaran kagungan putra ingkang taat marang syariat agama gelem nyuwunake pangapura marang dosane ibu lan bapa. Allahumma sholli wa sallim
bejo kemayangane wong banaran wis sedo ning duwe tilaran waladin sholihin yatulah anak sing sholih anak sing sholihah sing ndongake nyang wong tuane. Insyaallah nang alam barzah wong tua ini tetap bahagia. Allahumma. Mula pengen mboten gadah anak sing soleh solihah Bu? Pengen. Kanjeng Nabi paring wewucal, paring wewarah, mana hala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Tidak ada pemberian dari orang tua kepada putra yang lebih utama kecuali wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Tujuane kahanane kaya apa jaman ning anak putu tetep do ngerti sopan santun. Suba sita, unggah ungguh, lembah mana, andap asor, tata krama, krama liya. Men ngerti akhlak sing apik, men ngerti agama, wajib dididik, wajib diwulangi. Matur Bu. Sing wajib didik putrane iki kiyaine, ustate, gurune, apa wong tuane? Tak baleni. Sing wajib didik putrane iki kiyaine, ustate, gurune, apa wong tuane? Wong tuane. Apike putrane wong banaran ki ya wulango bapak ibune dhewe, wong anak-anakmu dhewe kok. Cilik pondasani iman, kenal kebab akhlakul karimah, warai ngaji sesuci, warai ngaji pesolatan, warai maca Quran, warai alif-alifan, warai bak-bakan, warai ya. Kok ya? Ya fathah tanwin yan. Lho nek wong tuane mboten saged mulang kiambak Pak Usman, indahnya Islam ada rukhsah keringanan. Yo terakhir kon kiai nang pondok pesantren, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu ngragat. Ora mantep toh? Baleni. Siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu Memberi motivasi niku pripun Pak Usman? Ya mansane ngaji bapak ibune sing ngendikani, Nduk, jam semene lek mangkat nang TPQ nek telat ndak bodho, nek bodho getun tembe mburine. Niku bagene wong tuane mboten bagene lurahe. Lurah kuwi ditugas dhewe ngelingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajege. Lah ngono to Pak Lurah. Sing nomor loro ngawat-awati putra do pamit ngaji tenan wong dolan